Yeh, matur sembahyang. Sampur penghormatanipun Bapak Kepala Ramin sesarengan kali Bapak Damjun sing duwe trawas sing duwe siman. Sampur mela. Kula blenderaken Bapak Dul Kacung sing duwe kawasan gendengan. Monggo Bapak Dul Kacung kula aturi daipongan. Monggo, nyanyi ta. Namanya bukan Dul Kacung lagi. Hari ini sudah aku ganti. Biar tampan, biar ganteng, niki sampur, sampur jahit. Ini puret tuh, Pak. Karena ini kurang mangan ya, gel keceng. Boko. Dilanjut kangge ngurmati Bapak Dasir bapak Gu Ahmad ayo iki sampur jahe pangan krepek gedang godho telo nek sapure. Ayo titik adang padha krasa yo monggo apa cak jaluk gedhinge apa kebak kopi yo ate
ayam nyawa kopi hati ne ayam kopi kenung tondo arep metu wae setahun sepisan bunda kopi biasane wae aranteng gede-gede dompolane sisa luar iku arane mak bapak ninsun arep rumahku angana pepe nurut pinggire banyu watone sapa sing dorong sarapan senutan pepe senang amur-amuran ngerasa ake awak sir-siran yuk, matur sepatuun Pak Ahmad, gih matur duun, ya, wis ditotong ini sampuri